saya wonten ing pepanggihan dinten menika. Nah, sakderengipun pepanggihan dipun wiwiti, sumangga para siswa ndedonga miturut kapitadosan piyambak-piyambak. Ndedonga kawiwitan. Cekap. Nah, sakderengipun kula wiwiti, pripun kabaripun para siswa dinten menika? Alhamdulillah Alhamdulillah sae. Nah, dinten menika wonten ingkang boten mlebet? Wonten kathah Ibu. Kathah. Sinten? Mas Indri. Mas Novita. Mbak Novita, Mas Latif. Oh, kathah nggih. Iki mangke enggal enten keterangan nggih. Nah, dinten menika para siswa kita badhe sinau babagan unggah-ungguh. Nah, para siswa sedanten menapa wonten ingkang sampun mangertos menapa niku unggah-ungguh? Sampun. Sampun. Apun? Napa, Mbak? Mbak sinten wau ya? Oh, Mbak Rania. Nah, unggah-ungguh menika Tata krama, Bu. tata krama. Nggih. Leres Mbak Rania, unggah-ungguh menika tata krama. Tata krama ingkang kedah dipun gadahi dening saben-saben tiyang. Terutama tiyang Jawi nggih kanca-kanca. Nah, unggah-ungguh menika kathah sanget wonten unggah-ungguh pertamu, unggah-ungguh mlaku, unggah-ungguh gineman, kathah sanget. Ananging dinten menika kula lan para siswa badhe pinawani babagan unggah-ungguh pamitan. Nah, dados wonten ing Jawi menika, kita tiyang Jawi menika sedanten sampun diatur nggih, sampun diatur termasuk tata cara pamitan. Dados pamitan menika wonten tata carane mboten waton pamit ngoten niku. Mboten waton ngaten niku, pamit ngoten niku nggih. Dados wonten tata carane. Nah, menika wonten bab-bab ingkang kedah digatekaken menawi kita badhe pamit nggih. Nah, salah setunggalipun kita matur kanthi basa ingkang sae. Nomor setunggal. Nah, kita kedah gatekaken sinten ingkang kita pamiti. Misal menawi badhe mlampah sekolah, kita pamit kalian Bapak Ibu. Nah, tentu kita perlu ginakaken basa ingkang basa alus, basa krama, mboten ngagem basa moko. Nah, menawi berpamitan, kalau berpamitan wau, kita sikap berpamitan nggih kedah sae serius. Serius sae pamit, nyuwun pangestu ingkang estu, mboten srantal yuk pamit maton ngaten nika nggih. Nah, menika wonten gambar. Ngapunten niki gambaripun rasi buren. Niki gambar tiyang pamitan marang Bapak Ibu. Nah, para siswa sedanten menawi mlampah sekolah pamitan rumiyin mboten? Nggih. Oh nggih pamitan. Menawi mboten wonten Bapak Ibu, nggih wali, simbah, napa Pakde wonten griya, nggih pamitan rumiyin. Nah, tujuanipun pamitan menika napa? Andasipun pamitan enten ingkang mangertos? Tujuan kita pamitan, Mbak Dita mangertos? Nyuwun doa restu, Bu. Nggih, nyuwun donga restu supados kita nglampahi dinten menika saged
sae dan mangertos kita niku kesah teng pundi dan lan tiyang sepuh mboten madosi niku. Nah, menika wonten pacelaton tuladha pacelaton unggah-ungguh pamitan. Nah, nika kula nyuwun niki wonten tokoh galang Bapak Raisa Ibu. Dadi tiyang sekawan. Enten tiyang sekawan ingkang badhe maju. Kula Bu. Mbak Vita, Mbak Rania, Mbak sinten iki? Mbak Nurul, kalian Mbak Hari. Kula nyuwun tulung maju lajeng praktekake tuladha pacelaton. Monggo. Pindah rumiyin Bu. Sedanten. Nah, Kula sinten Bu? nah dados niki ceritane Galang dados ceritane Galang kalih Raisa menika kakak adik badhe mlampah sekolah pamit kalian bapak ibu. Nah, Mbak Rania dados Galang, Mbak Vita dados Raisa adik Galang, terus Mbak Hani dados ibu, Mbak Nurul dados bapak. Nah, nah diwalik mboten apa-apa. Oke. Saged diwaos Galang rumiyin. Nah, mangke para siswa saged gatekaken nggih niki pacelaton wonten ing ngajeng lajeng mangke dipun resapi. Monggo. Pak, menapa kepareng kula badhe nyuwun pamit bidhal sekolah. Kula nyuwun donga saha pangestunipun nggih. Oh iya Le, muga-muga sliramu tansah antuk keslametan lan lancar anggene sinau. Bareng nggih Pak Bu, nyuwun pamit rumiyin. Iya, Nduk. Sing ati-ati ing dalan. Sing waspada anggene ngepit aja gojekan. Wis ya, Bu. Tak budal sik. Iya, Pak, hati-hati. Nah, lah menika saling rumiyin. Napa saling rumiyin napa berpamit langsung kesah? Salim Oh nggih. Saenipun saenipun bapakipun ampun kisah rumiyin lajeng Raisa kalih Galang saling rumiyin. Ini ya. pamit riyen nggih Pak. Oh, nggih, atas nggih, Pak. Nggih, Bu. Nah ngeten niku nggih kanca-kanca saged balik malih para siswa matur nuwun. Nah, dados sak sampunipun kita nyuwun donga pangestu, matur Pak Bu, kula badhe mlampah sekolah, kula nyuwun donga pangestu nggih. Ngeten niku kita lajeng salim lan lanjut bidhal sekolah. Nah, ngeten niku nggih para siswa menapa paham sedanten? Saged dipun mangertosi? Nah, dados benjang diprakteke nggih menawi wonten dalem, wonten griya. Nah, pamit menika nggih sami kalian menawi pamit ajeng pamit dolan, pamit sinau, pamit jajan menawi. Nah, niku saged dipraktekake. Dados kesah dados wong tiyang sepuh menika menawi kita kesah-kesah menika pamit menika mboten dados kuwatiran, mboten kuwatiri. Nah, kanca-kanca menapa wonten pandangan, menapa wonten ingkang dipun tanglet, wonten ingkang tanglet kanca-kanca para siswa dereng. Nah, para siswa menika wau sampun dicontohaken dening kanca-kanca nggih. Dados tata caranipun nomor setunggal nggih menika
dipadosi Bapak Ibu. Sampun ibu dipadosi matur, Pak, Bu, kula nyuwun pamit nggih, nyuwun pamit budal sekolah. Kula nyuwun donga pangestu. Ngoten niku. Oke, Bapak Ibu nimbali. Oh iya, Nduk, Le. Tak pangestoni muga-muga anggene sinau gangsal lancar. Lajeng salim cium tangan langsung budal sekolah. Ngoten niku nggih para siswa. Nggih, Bu. Menapa saged dipun mangertosi? Saged. Nah, menawi saged cekap semanten yen nggih pepanggihan wonten ing dinten menika mangke menawi wonten pandangan utawi ingkang badhe dipun diskusikaken dening Ibu menawi saged WA wonten WA group. Ngoten. Nah, saderengipun kita pungkasi pepanggihan wonten ing dinten menika, monggo sami-sami sareng-sareng kita ndedonga sesarengan miturut kapitadosan piyambak-piyambak. Ndedonga dipun miwiti. Cekap kathah kalepatan anggenipun Ibu matur. Ibu guru nyuwun pangapunten nggih para siswa. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam